Kuwi ngopo to, Dong? Kok resah men? Apa urung bayar utang apa piye? Ora, Bos. Nike lho. Esok-esok iki mau wis muring-muring. Gara-gara aku lali mepeni kasur. Terus malah aku kon umbah-umbah. Kon ngulek sambel. Ayo ora duwe kesempatan dadi preman to, Bos. Dong, kowe iki preman. Kok malah wedi karo bojomu? Malah kaya dadi babu. Bos, dadi preman ki lho gampang. Ning nek dadi bojo sing ra tau disuarani, ra tau diuncali panci, kuwi lho Bos sing angel. Preman opo kuwi? Ora masuk. Yang penting kan aku digagah. Dik wani karo wong liya, Bos. Du. Ahing. Du. Ahing. Weh, gendang iki. Jare pensiun dadi preman. Wedi karo bojomu to kowe? Tak kurang ajar. Rasa cerewet. Aku lho iso gebuki kowe. Oke, balen nek. Kon gebuki piye? Dong, eling kasur, Dong. Oh, iya ya, Bos ya. Anek gelut kasurku disitani ya, Bos ya. Alah, preman nak wedi karo bojone. Ngisi-ngisi to, Dong. Aku ini dadi preman kok ngene banget ya. Masa bau lah. Kok disisa. Aku ini preman apa pembantu to jane. Untung ae lho, aku iki wonge sabar. Dong! Ya ampun, apa to? Iki lho. Iki kumbani lho nek ora mbok kumbahi apa ya iso resik dhewe kowe iki. Iki lho Bu, meh tak kumbahi. Lagi ae lho, ameh mangkat ngumbahi wis tak kei pewangi. Lah nek mbok gur mbok kei pewangi kuwi lho ora mbok kei deterjen lho iso resik kok ngendi. Wong gur kakan ngeles ae lho. Iya ya Bu ya. Wis tak kumbani Bu. Hujan. Mas Gendong, sregemen Mas saiki Mas. Biyene tukang parkirnya mbok gebuki Mas. Saiki nyuci takut istri. Ya hitung-hitung latihan sabar toh Mbak Ratna. Ra mampir sih toh Mbak. Iki lho udane deres. Iya Mas ki aku ya wis mampir kok. Mantan preman ngumbahi. Lah nek sabar lho apik. Lah nek malesanmu lho wis kebangetan. Kowe ra jenenge ra sabar meneh. Malah nambah-nambah dosa. Makanya toh Mas, mulai nang ora kegiatan kuwi bakal iso nglantur. Lho Mas, bejo. Dibojo lho sekarang tentara. Iya, sekarang tentara Mbak. Tentara sing bedino lho perang ning omah.
apa dong? Kowe muni apa? Alah orang Bu, iki lho, aku meh ngucek jeroanmu iki lho, sing kembang-kembang iki lho. Weh, mantep tenan kowe Mas Gendong. Wis kapan jadi suami siaga? Ya kudu to. Nek ora lho, gene jopo turu karo kucing. Mending lho, dadi wong lanang wedi karo bojo. Daripada barangku nganggur. Bos, dengan pensiunnya bisa mati, bos. Dengaran iso metu dong. Duwe ajian apa dong? Gimana lho, Bos? Bisa metu lho, Bos. Suatu prestasi, Bos. Gimana lho, aku dadak nuru-nuru sih. Lho iso turu njaluk dicas. Lagi iso turu, Bos. Dong, kowe dhisik lho ngebuki aku sampai nangis. Mosok saiki wedi karo emak-emak. Ini lho, Cil. Wong urip kuwi enek fasene, Cil. Biyen zaman aku cek Jawa ya galah. Nah, saiki kan aku wis duwe bojo. Wis iso menikmati atine damai gitu, Cil. Wah, mulai filosofis. Premane tobat iki. Ora gur tobat, Bos, saiki. Musuhe lho wis beda, ganti medan perang. Musuhku lho saiki bojoku. Umbah-umbahan karo isa-isaan, Bos. Gendong! Kowe iki nang ngendi malan? Kumbane lho rumbo angkati. Tak hitunge ping 3 kowe ra mulih delon kowe ya. Di Ro. Walah. Modar iki, Bos. Memang aku tak asih kok. Tak balik ya, Bos ya. Gendong nendi? Anu, Mbak, ra ngerti, Mbak. Tenan, kowe ora ngerti tenan. Awas kowe ya nek ngasih ndelik-ndelik iki gendong. Ngono ngelokke gendong cil-cil. Kowe wedi dhewe. Hah?